Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam. Ulang tahun Geri Gitan. Wah, elok. Himmat Jawa OMG kaping tiga gangsal awarsa anggenipun anglah nyuwun mring juang awiti amapan hawa nafsu dilalah antuk berkah sesarenganmu rezeki pujinipun sedaya siswa karesanan. Wah, elok. Napa niku asal kula garap niku menawi wonten kalpatane napa anggen kula nulis niku kula nyuwun pangapunten. Wah, nggih. Boten Mbak Pungkuh sae jam sae. Malah kula boten kinten babar pisan nek malah biasake tembang ngeten iki. Wah, jakan lima kuwi sing nyumbang matur nuwun kuwi. Biasake kaya ngono kuwi. Mugi-mugi sak bibaripun pentas menika panjenengan sedaya UMG khususipun mahasiswanipun sageta lancar sedayanipun. Nah, monggo Mbak dipun merasaken gubuk asmara. Gubuk asmara. Badhe apa request sing nembang sinten apa mboten apa niki kala wingi Mbak Sukeni iki pengen nembang gubuk asmara dilalae niki Mbak. Oh nggih. Monggo. Oh nggih, monggo Mbak Keni. Nggih, jumeneng mboten ana apa. Disepati Kak. Lu jiran lu manang